Hati-hati. Oh iya. Wingi bar tak nggo ngantem dasape iso pecah. Wah, cangkeme. Kuwi ngedeg-degi jenenge ngono kuwi. Aku mung cerita, wah, ning aku wis bacut don. Wah, cilaka, ya wis ora ngomong wis ya. Ora nganggo omongan lho, ora. Bismillah. Oh, kuwi ndonga barang. Wong di agama ki apa-apa ki mesti bismillah sik. Ora di agama kok ya. Oh, nya. Ut. Ha. Halo. Kurawa yuraan tenan. Coba ora ana tongseng. Mesti mendo. Coba kowe bisa. Pindho lho kula. Ya, pindho. Oke. Yo, awas. Yo, enggak. Yo, iki nganggo mandeg barang sik terus ora sah. Terusan kok. Oh ya. Biar. Pindho. Tambah pisan. Omong loro wae. Gang nyang. Loro wae. Ya. Riki. Ora diceneng aku ki. Ya ora apa-apa kok ya. Oh. Ora apa endi mau wonge. Oh, wis buyer cah iki wis. Ya, ngati-ati siap lho. Siap, ngati-ati. Sakuwate. Ayo, iya kusike iki tata-tata kok. Ayo, iya kusike tata-tata. Ayo. Modiar. Apa iku, Gong? Plempem banyu. Saka cor-coran. Kok mabyur men. Kapokmu kapan? Le. Dil. Kok nglecak le. Urek. Yo, babu. Jatahmu saiki, ya. Halo. Wo, lek ndasmu.